Iki engko penutup terakhir kanggo ganongan awake dhewe. Masih duwe manten kon joget. Terus diegreki karo temanten beda. Ayo Mas, iki Mas Peter, Pak. Ngene anu ya, Mas. Iya. Nang ngene Mas Peter kali Mbak Jebret. Kan mandep nggih. Nggih, Mas Peter pundi Mas Peter? Mandep ya? Iki dolone ning kene kabeh aja ning jero. Pundi Mas? Oh, ndi? Oh iya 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 kene. Aduh. Oh, awas lho Mas Peter iki. Sakone. Iya, orang ganongan awas ya. Ya. Iki joget sholat joget balik rasa ya. joget balik dadi minggu bengi. Iya. Ya. Ya, Bapak iki. Ya. Lho Mas, padahal Mas. Aku mesra-mesraan karo Bella. Iya. Kowe dadi wite. Wit dadi wit. Aku wit. Astagfirullah. Musuh kok. Terus soalnya apa nek TikTok? Perasaanku ra penak wet. Perasaanku ra penak wet. Wet, perasaanku ra penak wet.
anu gue Peter kagungan bacem tak bacem cil ya rasane gue tahu urip ra kanggo Islam kowe kan ra iku kok tanya ganteng pilih depuh kan wis aja kowe ngono awake dhewe iki totalitas ya ya lah demi Mas Peter ya awake dhewe ngene ya nomor banget wis ora tok bisa banget wis engko mau murid kliran kok bawa ben pangling nanti gores langsung dia jasa yuk monggo Mas Peter ayo ora apa salah kowe salah ora apa ayo cepet iki tambah mantrene yo granongan kok Main Hartono loh nggak bisa. Iya. Tapi pokoknya kabur. Wis nang bendera tuh bisa.
Jam ya saya pamit lho guys. Iki mau tak delok Petrus autone ping 5. Sesuk sesasi ping piro Mas? Separuh lah. Ya terima kasih Mas Peter. Ditungane menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ya amin langgeng sampai kakek minen. Yo. Sing penting iki rumah tangga iki harmonis ya. Iya. Ora ana tukar bantu. Awake dhewe iki ngomongi arep urung rabi. Belum rabi. Tapi opo ora kena besok. Ora apa-apa. Ning awake dhewe setidaknya kan mendoakan. Mendoakan apa nek wis rabi menane dhewe. Oh iya, awake dhewe rabi ya, Met. Ya wes. Yuk kita lanjut. Ini masih penampilannya dadake akeh. Aduk gawe. Ya, yo aduk gawe ya. Dadake ana 8 itu. Dadake full. Apa boleh tasku langsung dengar? Boleh tasku langsung dengar.